koto sangkat tutok toginon mapak arak kosuto kong teka piro kresno parto manher muci sakti niro sangin ujaran kawang wang semunggara jito. Ora pangling Gadot Kocoy inggih kula Wadirta Nata. Saka ngendi kali Kocoy? Kula saking Kendali Sada Suwan Wanoman. Wigatine apa? Inggih kula mboyong Wanoman supados rawuh dhateng Karang Kedempo. Ingkang wigatos kangge srana mbeksa wonten ngarsaning temanten kakung. So kula sampun saged nderekaken Siwa Gunung Mainaka dalah. Siwa Gajah Laku Bondo. Lho. Wis entuk gawe. Nuwun inggih sampun angsal damel. Aku sakadang darang-darang iki uga bakal goleki kethek putih jebul aku kelingan kethek putih kuwi Anoman. Lan aku kelingan gunung bisa lumaku lan tata jamo kuwi Gunung Mainaka. Gajah kang bisa antawacana kuwi Gajah Laku Bondo. Tak jaluk karo Kaca. Yo tak jaluk nggih karo Kaca. Ulungno karo Kaca. Sareng pegating jangga kula. Weh, lakon mati ora ngulungake. Taladeni sak karepmu Siwa Kurawa. Barisan Kurawa. Aduh aduh ndara anggere mabur. Kagungane padha nyumplak nyampluk nang iwenengen remuk kabeh. Weh la iki rokoke sapa jiglok iki? Wah Jarum. Aja diopeni kuwi ndek mungsuh. Halah mun lunga men kok.
Eh, selowong. Aduh, sedep. Wong edan kari cendak paring si diudut. Eh, maneman. Udah nek tunggale jare. Kon kan ngono kaya gareng. Wong edan Bagong. Loh, ayo sengkak ke balen yang kendali soto. Monggo, Den. Nenggih Kang Kacarito menika ta warnane kang sinebat Gunung Himalaya. Pucuking Gunung Himalaya ana puntuk sanga cacahe pinangka palenggahaning dewa watak nawa. Nenggih Kang Kacarito kayawangan jonggring saloka ana padhang dudu padhange ngrina ana peteng dudu petenge wengi ingkang semorot amung cahya ning kayuwangan kang ketingal sumunu ingkang lenggah wonten ing kayuwangan dewaning para dewa mewisik sang Hyang Guru. Ya Hyang Paramesti, ya Hyang Paramesti Guru, ya Hyang Parameswara. Miyos ing bali papari warna pinara ing palongkor muka dera akin Hyang Narada datang kantun sang Hyang Kama Jaya kelawan Batari Ratih. Sawetawis lenggahe Hyang Manikmaya katingal sawaning sang Arjuna. Gelung mayang mekar kang gelung mayang mekar Hmm.
swasti hastu. Nama sidam sidaratu tat hastu hastu. Ulun waspada agi wayah ulun Arjuna ingkang suman mring kayiwangan. Ngger gudha kesa winantu karerjan suman kita Pandhu Siwi marak mring ngarsa ulun ngger setya margana. Nyuwun dhateng kadhahat katedha kalingga murda sih panakraminipun paduka wangadi pekulun. Wangsul kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Iya, ngger. Pandhu Siwi wis ulun tampa jeneng kita Permadi ngaturake pangabekti. Pangestu ulun tampa nono kulub mahabau. Sanget angin kawula mundi saengga jejimat. Nolo garing kuwi padha becik. Nuli nggih. Awit mundi pangestu padukon pekulun wilujeng sowan kula. Kula ngaturaken pangabekti mugi konjuk. Iya, nolo garing wis ulun tampa. Wadala perkenjang pak pong bu bolong wari doyang tini garang uang kali jodoh sapa singgawi yang ngono wayah kita ngerjana ko pada kandir arja suan kita gulup kuntoti. Nuwun dateng kapun di paring berbagi paduk ewang hati pegulun ulo ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Ya, ngger kiriten wis ulun tampa kita ngaturake pangabekti ndra tenaya pangestu ulun tampanana ya ngger. Cipta wening. Sanget angin kawula mundi saengga jejimat. Cipta gareng padha rarja sowan kita. Nelinggih. Pangestunipun ewang adi pekulun wilujeng sowan kula. Pangabekti kula mugi konjuk. Ya. Wis ulun tampa. Kang tuwajeh nggon menunggu ya Cipta Garing. Inggih ngestakaken dawuh pangestuku untuk menapa marang jeneng kita ya Nger Garing. Inggih. Kula tampi saengga jejimat. Sawise satata lenggah paran wigatine Nger Janaka. Jeneng kita pamadhi marak mring ngarsa ulun. Inggih waleh-waleh menapa ewang adi pekulun. Suwan kula wonten rasa paduka ewang adi pekulun. Kula kautus Kakang Nayantaka tara uninga dhateng paduka pekulun. Bilih mangke Kakang Ismaya badhe kagungan perlu mantu. Mala kramakaken putra kula. Bambang Senet ingkang badhe dhaup kalian putri Ndurawati atmajanipun angkat Koko Prabu Kresna. Endang loro temon. Ananging pukulun. Anggenipun Kakang Nayantaka badhe kagungan perlu mboten badhe kelampahan. Menawi mboten wonten sih palimarmanipun paduka pukulun. Apa sababe nggih? Karana wonten pundutan saking Koko Prabu Ndurawati. Supados temanten kakung ngaturaken tontonan swarga gangsa loka nonto kayu klepu diwandaru. Gedang emas debok swasa pupus cindhi parijata kencana. Menika ingkang dipun kersakaken Koko Prabu Ndurawati. Duh pukulun. Wonten kepareng paduka pukulun. Maringaken ngampil sedaya ingkang kula unjukaken kala wau. Nger Janaka, kula wonten dawuh. Saktemene iki wis ngancik ing wancine kudu enggal kababar lakon iki. Kinarya srana babaring lakon ulun nglilakake apa kang dadi penyuwuning jeneng kita Arjuna. Ngaturaken sanget agenging penuhun. Wondene gangsa loka nonto iku ingkang amurba Kakang Narada. Oh iya anggere perkara gamelan loka nonto mengko ulun kang bakal ndhawuhake sebab gamelan loka nonto iku penabuhe para gandarwa. Mula mengko ulun kang bakal lamarintahake. Oh nggih pekulun kula aturi ngubungi piyambak-piyambak. Sepados para penabuh-penabuh gangsa loka nonto sami rawuh. Penggirang-penggirangipun kedah jangkep saha
waranggono-waranggono inggih sampun ngantos wonten ingkang cicir. Ya mangke etangipun kados pundi, kula ingkang pinangka bebadanipun ndara kula janaka. Kula ingkang sampun kapitados angrembak angrunding lelampahan menika. Kados pundi prayogining lampah? Inggih penyuwun kula supados dipun jangkepi slendro pelok. Gamelan lekono ta kuwi sing ana mung gamelan slendro. Marga kuwi duweke Bathara Indra duweke dhewe yen perkara pelok ya kuwi mengko dhisik. Lah nggih mangke kados pundi tangipun. Yen dhisik ki ya ana gamelane. Bathara Bayu ki ya ana kene ning wis didandani dadi umpama nganggo kuwi ki kurang jangkep. Bisane ya golek dhewe. Lho nggih. Mangaten mangke pun cipta gareng ingkang badhe. Budi daya. Ya wis masa bodho wae. Sing mikir ki ya mung kita ya nala garing. Jenengmu cipta ta saiki? Nggih. Saklepun padatos RT menika lajeng mindak nami kula. Ya syukur muga-muga wala-wala kuwat to. Marga wong jeneng cipta ki nek ora kuwat ki adane sok mung lentruk wae. Nggih. Nyatanipun kula kiyat. Ya. Wis perkara nggone duwe gawe wong tuamu bakal kasembatan aja kuwatir. Wah, ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Malam menjang kula suwun sampun daya-daya kondur. Mugi keparenga gangsa lokananta dipun sipengaken wonten ing Karang Kedempel. Ya. Wis apa penyuwuning nala garing bakal kinurutan. Wah, ngaturaken panuwun. Kajawi menika pekulun pepar pisan kula badhe matur. Apa Janaka? Supados temanten putri dipun dandosi widodari. Pengarahipun temanten kakung menika Dewa Bagus. Bumi goncang kanjing langit kelap-kelap. Katon dari kincanging sang maweh gandrung. Kuma jaya kula nuwun wonten dawuh Ratih. Kula nuwun wonten timbalan ingkang dawuh. Jeneng kita ulun patah nurut napa kang dadi karasane kang Rama Kakang Ismaya. Tumuli dandano temanten lanang lan dandano temanten wadon. Nuwun inggih ngestuaken dawuh. Kula nuwun inggih ngestuaken dawuh. Gandeng sampun terwaca kepareng kula ingkang nyuwun pamit kulun wangsul dateng Karang Kedempel mindak dados pengajeng-ajeng. Ya Janaka liwat nyangoni raharja. Kula nyuwun pangestu pekulun. Kula nyuwun pangestu pekulun. Ya Kamaji Ratih mangsa bodho. Kula nyuwun pangestu pekulun. Nala garing nangoni rahayu. Adi guru kula nyuwun pamit badhe ngarak gangsa lokananta tontonan swarga. Inggih Kakang babar pisan pinangka wakil lulun Kakang taklim kula katur Kakang Ismaya. Nggih Janaka jaya wijayanti kasembadan pengajaping Kakang Nayantaka lan kita sakadang enggal nemu apa padhang nggih. Arjuna iki inggih kula Koko Prabu. Saka ngendi Yayi? Kula saking Kayuwangan Jenggring Saloka Mbayong Gong Saloka Nanta Tontonan Swarga Widodara Widodari. Pinangka srana anggenipun Kakang Semar badhe ndhaupaken Bambang Senet. Wae lah dalah.
Paman Haryo. Nyuwun wonten dhawuh. Sampun kruminang Janaka, Paman. Wela talatipun pundhut mawon, kerepun pundhut menika katang paduka aneh mesti dipun paringaken. Nyai Arjuna, kula wonten dhawuh. Kedarang-darang pun Kakang Prapto tepi ning jurang iki. Mung sebab ngaih marang tontonan swarga. Pancenipun Kakang bakal miwiti yoga broto nanging malah wis kedhisikan siadi. Yai welasipun Kakang ya yai. Tak pundhut pinangka sraseraning Silesmana nggone bakal dhawuh kelawan Putri Ndarawati. Kula sampun kelajeng sagah kalian Kakang Semar. Mara ta itungen. Abot Bambang Senet apa abot Lesmana? Kula awarat kesagahan ingkang sampun kula aturaken. Yai, kalingane ora marengake. Nuwun inggih mboten saged ngaturaken. Wo, dalem sekarang jingga nyemanggaken. Kelempangan sang binagus merubul bataling pengari bawangin garudo nyapu dan nandur ngawong golan pati sang kunimboh tibane. Sampun sami rawuh. Ndara Wregodara, Ndara Janaka, Ndara Gathutkaca sami wilujeng. Semar kakangku ya wis ndak tampa. Kakang Semar ya wis ndak tampa. Ya Semar wis ndak tampa. Sak sampunipun satata lenggah. Keparang kula badhe nyuwun dawuh. Kados pundi pawartosipun anggenipun Ndara sami budi daya. Ngupadi menapa ingkang dados pundhutanipun Sinuwun Ndarawati. Ora sinung rekoso aku wis entuk gawe.
Ratu Sewenegara wis entak arak saka kraton sing geluh aku ngampil marang Prabu Bisawarna. Kakang Semar aku sowan mring kayuwangan Jenggring Seloka. Pukulan Bathara Guru wis ngeparengake tontonan swarga lan isen-isening kaswargan gamelan Lukananta uga wis dikeparengake ngampil. Wo Semar aku wis sowan menyang Kendali Sada. Lan uga wis kepareng Wanoman maringi berkah bakal mbekso. Lan gunung bisa tata jamo, Siwara Simainaka, gajah bisa antawacana. Yaiku Siwa Gajah Laku Bondo. Syukuro mangayu bagya bingah manah kula. Waya ma, serana sing cicir kabeh wis komplit. Perkara sing arep dandani temanten putri malah ewang Bathari Ratih. Dadi Mbak Yu dhewe sing arep dandani. Sing arep ngarak temanten kakung ya Kamas Kamajaya. Syukur. Aku melu bungah kabeh wis komplit. Ya moh, wah nalindro wis komplit. Sewu Negara wis padha rawuh maringi sumbangan kabeh. Nggawa kado kabeh. Wis cekake ora ana sing nguci wani. Kadone tur abot-abot kabeh. Saka pegawanan Oman ya ngado. Adone pegawanan Oman sing nggawa aku kok. Bareng tak buka isine gelas. Iya ora apa-apa. Sak karepe le maringi marga iku mujudake talining katresnan. Kulup Snet, kula Rama. Kowe kudu ngaturke penuwun karo para gustimu iki ya, Nger, marga iki sing nyampeti kebutuhanmu. Gusti, kula ngaturaken penuwun ingkang tanpa upami. Pinangka lintunipun inggih namung kula ngaturaken jiwa raga kula konjuk ngrasa paduka, Gusti. Iya, padha-padha marga aku wis kepotangan karo bapakmu. Aku wis rumangsa kepotangan karo wong tuamu. Aku wis rumangsa kepotangan karo wong tuamu Bambang Snet. Nuwun inggih. Lho, Kang, sing hitungan ki ya ngene iki. Nek rumangsa kepotangan ki ya ora bakal kok. Sangga runggi mesti nyaur kebecikan. Ora kaya kowe. Nek ulem-ulem akeh nek entuk luman jagong ora tau mangkat. Lah barengi ya. Barengi mbagong dhewe witikna apa ya? Ora trahane bener kowe iki. Anggrek entuk jagung kang bayen mu diwakilke. Nek pun nek digawe ning daya kok ngresula. Udah sampeyan tak petheli aku saiki wis petel kok layat barang ya wis petel kok. Jagung bayi barang ya wis mangkat aku ngelingi nek anak-anakku jek cilik-cilik. Nek ora tak sregepi sampeyan nek aku digawe ndak ning daya. Nah iya ya kudu ngono jenenge kuwi. Gentenan. Iya. Lah niki terus kula nyuwun nego partikel niki njur pripun? Napa dibudhake sakniki? Iya, mah saiki wae mumpung para prayagung rawuh, waris-waris wis padha nglumpuk ora diangkatke saiki ngenteni apa? Iya, diangkatke saiki waris-waris wis nglumpuk ngenteni sing adohna ya sedulur kawan teko saiki monggo sangate kudu saiki. Kakang Semar Prayoga mangkat dina iki. Atangmu padha waranten becik. Besok amandemo paris prayitmu. Yen pancen ngono toleh, adhimu Snet mulih katumpakno menyang gigiring Gajah Laku Bondo. Ayo enggak padha budal. Hanoman penging lali kon joget. Jogete cara joget cantrik. Ya, engko tak konke mo. Ya wis ayo padha enggak budal nyang Ndarawati. Thank you.
Dampiak, dampiak. Bidah punang teman sen kang tinuji kalau para teng negara Ndwarawati. Lampain kemanten wonten ngayun piyambak ngajeng ing titian. Anoman ingkang ambekso. Lami mboten bekso. Ketingal radikaken genyo. Wiraga. Sembahan ki mawon ngantos dipun wangsuli wong salawangsul. Menawi junjung suku bijer kelenggak. Labet sampun pikun. Parandene ku medah ketah. Ngumpuli dateng keluarga karang kedempo. Sanadyan namung sak wujud-wujudipun. Paripakso ambekso sang Anoman. Kesengkan genyo. Tanjak nganti suwek jari e. Tan ginawi raos krono saking bingahing sang Anoman. Ing wingking kilurah Semar ngagem blangkon pangkur. Ngagem beskap cemeng sabuk cindhe. Sabuk cindhe. Sinjang truntum. Ngagem duwung wangun gaya manalit ing mongko salira lemo ngagem duwung kaya mung keselengkitan pring ing wingking para prayagung kang sami humiring sang Hyang Kumajaya ingkang dados pengalembono baguse mirip karo temanten lanang Ratu Sewenegoro Ander sami humiring pating glebyar pating celorot sandangane kaya ngasorake soroting srengenge Raden Werkudara katingalinggil piyambak noleh nganan noleh ngiring seming werdaya wet saking kadang para kawula kang ngurmati dateng bidaling temanten saking karang kedempo Raden Janaka uga datang kantun gegeraken para kang sami ningali Nalendra Pringgondani kekejer ana ing awang-awang kok ngulataken mangandhap mbok menawi wonten sambe kala. Datan kantun para kadangipun Bambang Senet. Nolo Gareng. Ngagem jas gegeden. Nganti ora katon tangane. Blangkon gegeden. Jarik gegeden. Sabuk kedawan. Nganggo keris wangun ladrang gedene padha karo keris Raden Werkudara. Nganti mleyak-mleyot kabotan keris nola garis. Dumugi tengah panggenan. Cucul wonten ing margi. Labet kebelet toyan. Gantos ngangge hem batik cekak. Ingkang sampun lucu. Ngagem celana panjang radi jegrang. Serandal japit. Bola bali gareng. Didandanon ya mung bau. Katingal. Bikak blangkon sampun ketingal radi petak rikmane. Parandene. Yakti dadi paran pitakenan dateng para prayagung. Labet nolo garing kang dadi sesepuing para panitia. Wondene Kilurah Petruk. Ngagem beskap. Ngangge warni. Abrit manah. Ngagem blangkon kasatrian. Ngangge jam bandul licik nganggo bandulan siung warak. Ngagem jarit diwiru sak tebah-tebah wirone. Kaya wirone sing gender.
ngangge sabuk mung rong ubet. Jari tang rodok kedhuwuren. Ngandap ngagem sepatu. Kilurah Bagong. Ngagem hancinco cemeng katok gambyong cemengi ketiketan debleng. Kacamata ireng. Karo nggawa pikulan mung arep kanggo mikul sayangan. Jangkep Kang Semyan Darek ing kala prapta maring Kraton Darawati. Mengkudisik. Ya ya Lesmana mengkudisik iki paman Sengkuni wis prapto, Yai Ngawangga wis prapto, por katang kula wis padha bali. Koko Prabu kados pundi pawartosipun? Aduh ketiwasan Yai. Nalika semanten kula badhe yoga brata parandene kerumian Yai Janaka ingkang sampun wangsul saking Kayiwangan. Sampun mboyong tontonan swarga sak jangkepipun kagem putranipun Kakang Nayantaka. Lerbat mboten pikantuk lajeng kula kasapu angin Garuda Demawah wonten ing alun Ngastina Yai. Kula nyuwun pangapunten cabaring lelampahan. Kula ngaturaken ketiwasan Koko Prabu. Menika ingkang dados kewajiban kula sampun kruminan Gatotkaca. Wanara Seta Kakang Anoman Gunung Mainaka saged dipunrebat kaliyan Gatotkaca. Ngaturaken diwasan mboten angsal damel. Ah, duduk karepe dhewe. Kula dikongkon pindho gawe. Yai Prabu Duryudana, kula wonten dawuh tanpa ngangge pundutan monggo. Lesmana, kula wonten dawuh tandha manten ayu tak kanthi Yang Darawati. Suwawi kula dherekaken wa. Dan Begawan Sabar Sabdono. Ana apa, Yai? Iki wis temeka sak luhuring Kedhaton Darawati. Lamun to ndak tembung mesti ora bakal dililake. Karepmu kepiye? Loro temon bakal ndak cidra. Yen arep nyidra kudu nganggo disirepi dhisik. Karepen padha nendra sak isining Kedhaton. Ndak pasrahake Kakang Begawan Sabar Sabdana. Tak tibani wiwit putih Biganonda padha anglesa nggon padha turu ana jroning Kedhaton. Batari Ratih Samiraharja. Sang Prabu Bathara Kresna wis dak tampa banget panarimaku. Kaki Prabu ing pringgondani padha raharja. Inggih, Wa Prabu dhateng kapundi. Kajawi saking menika Wa Prabu mestuti dawuhipun Warna Yantaka.
hangaturi pirsa bilih sedaya pundutan sampun boten wonten ingkang kuciwa. Sedaya sampun jangkep pundutanipun Bapak Prabu. Syukur mangayi bagi kethih jemurung dini. Wis kasembadan apa kang dadi pamundhut ingsun kawula nuwun inggih. So menika kula nyuwanaken Hyang Bathari Ratih keparingipun katuran dandosi temanten putri. Iya Sang Prabu. Keparingi ngrama pekula nanggo kadhawan dandani temanten putri. Oh inggih. Hyang Bathari menawi katen. Mugi keparinga carantos saking sawetawis. Mangke tumapak ing damel keparinga enggal dandosi dumateng anak kula. Loro temon geger jeruk raton. Onopo Yayi Ratu Jembawati. Sinuwun sesembahan kula paduka pepunden kula kepareng kula matur puningu. Nalika semanten kula mertuwi dhateng patengganipun anak kula loro temen. Namung kawuningan sinuwun wekdal menika anak kula loro temen ical saking lebeting kedaton lo ing kathah cidra dening Duratmaka. Welatalah. Kang Semar padha rejo. Ah nggih, wilujeng Sang Besan. Dimas Werkudara padha rejo. Kresna kakangku ya wis tak tumpuh. Yayi Janaka Prayogano. Nuwun inggih, Kangga Prabu mboten kirang prayogi. Iki putramu, Kakang. Ah nggih, niki mantu ndika anak kula Bambang Senet. Lho nuwun, sinuwun kula sowan. Lho Petruk iki menika dipun dekek pundi menika kelapa kalian tewel menika wis kono-kono singkirna kono aja dilebokke jero kedaton kono digowo mburi kono iki eh lha tak ayo Kang ayo disingkirna Kang iya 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 bang iki teriak-teriak ngider ngidak udel lho lha tewelmu ki marak nutupi rai tewel bungkange kok wah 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 wis telutune nggon jarik lho Truk Spen. Ah, sinuwun. Niki kula ngaturke serasran. Gunung saged tata jalma. Niku Gunung Maenaka. Wanara ingkang beksa kula sambataken Anoman. Gajah kang pinangka tumpakan. Saged tata jalma niki Gajah Lakubandha. Tontonan swarga gamelan lokananta kayu klepu diwandaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana niki keng kayangan pun kula usung pun komplit Ratu Sewenegara niki pun enten seging kraton Singgela kadangipun Prabu Bisawarna lajeng Ingkang dantos manten putri mantu kula Ratih. Pengarak temanten jaler Dewa Bagus anak kula piyambak pun Kamajaya. Kakang Semar banget ing panarimaku. Dene si Kakang wis bisa mujudake apa kang dadi penyuwunku. Ah nggih. Bobote kula ditangisi alih anak nggih kudu ngeten iki tumandang kula. Iya iya Kakang. Iya mung aja gelo penggalihmu ya Kakang. Loh Anten apa? Iki temantene wadon kuwi ilang saka kedaton. Ilang pripun? Ketemben Nyai Ratu Jembawati ngaturake menawa putramu lara temen wektu iki cinidra dening Duratmaka. Mulawit kang saka iku. Yen pancen anakmu Bambang Senet bisa mbalekake lara temen. Tetep tak pundhut putra mantu.
tanpa pamit anakku Senet wangune arep golek Duratmaka. Lah nek ora tak awat-awati engko ora urung malah ora karuan genahe. Sinuwun kula nyuwun pamit badhe nungka anak kula pun Senet. Iya ya Kakang mongso bodho werku Dara Janaka awatan saka dawan. Iya. Iki sing nyidro loro temon kowe sapa aku Bambang Senet kowe sapa aku Bambang Tejo Kesumo kowe nyidro garwa aku loro temon dasar kapara nyoto arep tak pundhut garwa yen bisa mateni aku kelakon kowe garwa loro temon mati dering aku ora gelem ngulungake kethok gulumu. Mening bondo yuto kebabar sejati ning wujud Tejo Kusumo babar Sorowito Bambang Senet babar sang Abimanyu. Sapa iki? Aku pegawai Sabar Sabdono. Kapiken jeneng nganggo jeneng Sabdono barang kowe mung sak ngenong iki kok ya aja nyepelekke aku ora sak sembur bisa mati. Eh kowe ora gelem minggat mati dening tangan. Lah kok Kang Togok? Ya aku ngututke bulung. Bulung gandrung karo loro temon, tak elekke ora gelem. Deke mbo satriya bagus, aku mbo pendhita jeneng Sabar Sabdono. Aja tak pindho. Lakon ora becik kowe ora melek, he. Loro temon kuwi sapa? Loro temon kuwi rak ndaraku Siti Sundari. Anakku Bambang Senet kuwi ndaraku Abimanyu. Wah, lewat aku tak boleh aku. Yai, Wargodori. Bolo diwa kakangku hiyo. Jaluk, loro temon. Bolo diwa kakangku harap megataki wong sejuduan. Loh, biye? Sumurupo, Bambang Senetku ya Abimanyu. Loro temon kuwi Siti Sundari. Oh ya wis. Ora sida ning ngono. Weh, jebul. Ora urung mesti songgat sanggit karo wong-wong kuwi. Ya mung Abimanyu karo Siti Sundari kok dadekke Senet karo loro temon. Kentekan lakon apa piye? Ora pancen ki nodi katresnan. Wah ya wis. Butuhe gayeng. Aku belum mangayu bagi wis padha timbul. Ayo mangayu bang. Yo aku mancing. Lesmono kae masa bodho kae. Sito mati aku ora kelakon daub karo loro temon jebul kuwi Abimanyu karo Siti Sundari Rama. Apa ngger engko mantuk mawon. Ora sida daub mboten. Pun mancine mantuk, kula mantuk kali aja ngulih ke migut. Ya wis.
banget bungah rasane atiku, Kakang. Yo, ngene iki tanggung jawabing pamong ing antarané Kakang lan panjenenganing sun. Padha tansah memayu ora hayuning jagat memulya marang bebrayan agung. Iki gandeng wis timbul putraku Abimanyu lan putraku Siti Sendari. Ayo Kakang Semar lan para kadang. Ndak derake bebarengan ngunjukake syukur-syukur marang Gusti Kang Hakarya Jagat. Lestari dadi jodoning putraku Sarimbit lan tansah pinayung ning karajan katentreman tinebihake ing godha pangrencana lan rahayu ingkang samya pinanggih.